Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Hari ini mau mereview kolak dari mak nih, mertuaku tercinta guys. Kita datin loro, siji benar aku, siji aku. Kita tak tuang dulu pemirsa. Ini karena aku ngontene maghrib ya omong bar maghrib aku sholat dhisik lagi. Aku sholat dhisik ngedit kontenku yang sebelumnya baru tak konten baru mereview. Ya kita guna pemirsa apa saja kolak ala mertuaku. Iya sak jabah guys. Ini kadang aku kemudian murah tapi kan tetap tak bagi ya. Karena anakku ki kolaknya ada apa saja? Pisang, tape singkong. Terus apa iki guys? Ya sing tak dono. Apa iki? Pokoknya tape, pisang, singkong, menyok. Ayo pus, iki juga gua aku ngonten pus. Kok ngaleh. Juga gua ngonten. Golek rezeki, jadi ganggu gua bertak mangan. Ngono kuwi guys, kucingku. Era kata anak gelem ora, tempatnya tak ngei, didulang sithik-sithik. Aja nolak rezeki guys yo. Gak apik. Yes. Terima kasih buat Makni, terima kasih buat Tante Deni nek menawa ki mang lali orang ngomong terima kasih kita ngomong. Tapi mau di luar konten aku matur nuwun guys pas tak pateni HP ku karena memang HP izin mulai karena udah Pak tak ceritani bolak-balik bahwa jarak antara Kapuan dan Raki udah diberi 3 kiloan ya ada. Jadi yo kuwi nek apa-apa yo lagi rono. Terkadang gak bareng konten ya karena punya kesibukan masing-masing juga jarak tidak dekat. Oke guys, kita review dulu kolak dari Makni. Bismillahirrahmanirrahim. Malu ngabarkan maksud tangan tidak terkena. Ini apa? Minyak guys. Minyak apa walah? Mas bedok orang bisa. Wah lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana tidak amin. Guys yo. Pisang ya, pisang apa? Pisang enak. Tape singkong. Tapi singkongku paling enak nek di kolak misal. Ya enak ya. Tape ini ku sonyos enak lagi ketute sedeng maksudnya enggak guna kolak enak no guys enak tiga yo enak yo tapi ya lah tiga yo enak guys anak telurnya bisa minyak nek makanya ngomongnya minyak nah kucing doyan pemirsa pinter kucing mama sebenarnya kan perikan-ikanan ya ikan pakan kucing ya si berbau pakan kucing khusus nek kucing itu doyane kucingku biskuitnya anakku biskuit wafer itu doyane kucingku aneh kucingku guys yang kayaknya akan bedigal guys loh ben diburu ngono aku juga matur nuwun karo Gusti Allah ditemokno kucing dadi sudo pemirsa alhamdulillah sudo apa sudo tikusnya
Alhamdulillah. Kan malu kita itu. Bener gak? Jadi jangan mambu santan ini kok mambu gereh. Dulu netik ngontan nih diganggu ya. Cimiu. Enak guys. Enak kepisahan. Rezeki gratis juga enak baik kan. Dari rezeki apapun juga bersyukur. Sudah, alhamdulillah. Tak masuk ke ikut misal. Tak masuk ke kulkas. Ben gak tuku mambu. Besok jadi nggo apa sesuk. Gak tak nget soalnya mau sakmene kok. Salah kulkas guys. Aku nek yang mini iki tak tutup pemirsa. Masalah apa aku ki ora duwe tangga sing cedhak, guys. Nek ono apa-apa bahaya. Soalnya aku perempuan pemirsa. Sak kuat-kuate perempuan ki yo. Nek ono apa-apa yo tetep wedi. Sampai pam ki lho, kadang kalau ki aku mbayar nang omahe sing narik. Mergo yo masalah yo kuwi, guys. Suasana malam pemirsa. Malamku ya seperti ini ya tak dono ya, bertaburan bintang-bintang di langit. Ora di langit. Kok ketok semburat kilangan minyak daerah Jonegoro pemirsa, kan ketok saka sini. Oke pemirsa, di kucing-kucingku boloku yo iki kenapa kadang tak tutup kan aku ora ditonggo guys. Kono tonggo. Sampean ngerti Mbak Fitri gak? Mbak Fitri sing YouTube Fitriana kuwi lho. Sing biasanya diceluk Mbak Encing kan kita kok Mbak ngono ku piye sampean gak kesepian ya. Aku nek kesepian dolan merah Mbak aku ngono. Kadang-kadang di toko besen gue Mbak Fitri guys. Ibu Esen sing duwe YouTube Fitriana gitu guys. Tanggone Mbak Lipah. Aku ngono pemirsa nek dolan. Ya wis ngono kuwi lah. Nek sepian yo dolan. Yo nek kene iki asline dulur kabeh kok guys. Cuma kan gak rempet-rempet kok nang merah koyo mae. Cedak Baru, cedak Mbah Kemi, cedak Mbak Isma, cedak Mbak Rini ngono lho, guys ya. Ini niki ono wong lewat, guys, cuma kan yo ora wong adoh ngono. Wah, ora mudeng. Wis usul wis nganu ki lampu kene iki ketaku jeblek pindah rene ku sampai 3 tahun nang kene iki. Yo ora ono info nek bakal di apa jenenge pemirsa bakal diganti lampune wis mati iki ngarep iki lampu wifi yo guys aku yo kekelen wis piye iki ya Allah tak riti urung bar guys iki aku nek ngerti yo tak cicil sithik-sithik kene lho akeh pinggiran kene sing tak anu urung bar kabeh. Cicake ndi cicake kalau cicak ki lho tanduranku tak kentul-kentulno pemirsa urip kok sawine urip guys oh iki sawi caisim iki anu apa lah nek ngarani mbah lali jenenge guys mbah lali aku apa kayak daun bawang
Kucai astagfirullahaladzim lali. Wis guys lho. Ayo sing pengen uji nyalin kene. Yo ngene iki nek tapi nek wis aku nang nggur yo tak tutup lawangku guys. Wedine nek ono DGJ. Tutup dulu sudah malam karena kontenku ini malam-malam tapi tak tayangkan siang. Terima kasih nonton kontenku, pokoknya jolali kamu sampai keluarga Mas Goblong. Jika ada tutur kataku yang tidak berkenan mau dimaafkan sebesar-besarnya. Semoga hari ini bermanfaat untuk kita semua. Masyaallah tabarakallah, jolali kamu sampai keluarga Mas Goblong. Jika ada kesalahan ya dimaafkan sebesar-besarnya. Kita sama-sama manusia, banyak lupa dan salah. Oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, tungguku guys. Lewat. Oh, bakul bakso. Wis tuku bakso. Wis tuku bakso wis. Mangan malah iki wis. Gak nganu. Terus kok malah tak banai tak. Saya pemirsa, kita tutup dulu, besok ketemu lagi. Dadah.